anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Ini lagunya, lagu lama ya tuan dari Jakarta. Saya menyanyi ya tuan memang sengaja buat menghibur hati yang luka.
Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, ya Rasul salamu alaika.
Handes, Handes. Oi. Porter ya. Nggih monggo. Yuk. Ya. Yuk, komet, komet. Yuk ya, yuk ya. Yuk ya. Yuk ya. Hop. Lo, clear. Handes, Handes. Yuk. Oh ya. Oh iya. Des. Oh. Des. Kuwi nek dijepit ngono kuwi apa ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah, Met. Awak dhewe tekan ndi? Heeh, nyong tekan ngendi? Lah iya. Lah iki. Ki acarane iki. Acarane napa? Kowe. Kae Endi? diwaca. Endi? Pojok dhuwur ae. Oh, Riko ngaling-alingi mudhun-mudhun rambut biru. Mudhun. Nah, ayo mudhun kabeh. memperingati hari jadi. Heeh. Heeh, Kedung Sari yang ke Kae. 79 Lah iya. tahun. Bener ra ta iki? Bener ta? Bon. Bener, Pak. Bener. Berikan Leres. tepuk tangan dulu. Tepuk tangan, nggih. Lah iya. Luar biasa. Didongake muga-muga Nggih. lancar rezekine sehat selalu. Heeh. Desane tambah maju. Nggih. Lah iya,
Aja maju-maju kaya untuku aja. Jadi Nggih. cukup masyarakate sing Masyarakat maju. sing maju nggih. Aja Pokoke tentrem ayem. kemari pahlawan jinawi Heeh. saling tolong menolong. Heeh, berarti nek ana tolong ngono. Kesilep kowe. Ada serigala di sini. Tolong. Tolong. Tolong getalan. Gendeng Dadi kabeh. ngono kuwi. Awak dhewe ya ning kene Heeh. ora dhewe, Met. Ana Nggih. penari-penarine, ana pawange. Enten pawang Di pawang ndi? pawang udan, Pawang manuk. manuk matamu. Kaya tekan Lah kowe bawah. cok. Lah iya. Ngingu manuk Iki enten ana Pak sindene. Dokter. Nggih, Pak Dokter. Tukang nyuntik bokong. Heeh. Bokongku suntik, Pak. Wingi tak suntike nggon Pak Dokter. Lah, piye? Melengkung sebelah e. Ngene. Kowe wuduneng ya Wuduneng ya kuwi. Lah iya. Nggih. Dan ana bapake. Nggih, Bapak. Sing pakai kopi cowboy. Heeh. Iya toh? Iya. Sapa? Michael Jackson. Lah sapa? Lah sapa? Bose iya Nggih. penari apa? Ki asline penari ya. Sinten? Iki sinden penari asline. Lah kok iso? Penari. Penari apa? Ora joget kowe ora roh wingi. Lah piye ning Lek joget? joget kayak ngene toh. Heeh. Kedaman sikile jinjite. Heeh, piye? Pelaku telung jatah di letot. Oh. Lah iya. Lah sing sebelahe. Sebelahe tasih Heeh. macet. Aja Pak kula Iki- kelolodeng mau Iki- tahu susur. Heeh Pak, hati-hati Pak, tahu susure Pak. Kulon celempet ning untu wau Pak. Lah kowe mergo untumu. Hah? Ora iso katil-katil ngono. Ayo settingane untune dadi Lah, ngono iya. kuwi. Iso apa, Des? Heeh. Iso apa? Apa? Kadil-kadil. Kadil-kadil. Apa Gen kuwi? isine lho. Jadi pas mangan toge, Tok tahu apa toge toge? tahu ana togene. Heeh, Nah, pas dipangan. aku mengo malah idir-idir ngene. Oh ngece apa piye iki jane idir-idir iki. Lah iya. Lah niki Lagi sebelahe. iki ya penyanyi. Hai. Kowe nek dilagokke piye, Mas? Aduh seksinya. Ya, adang. Hani. Kok dadak ro kukur-kukur to? Hah? Kadaseng aku, Mbak. Ayo lah ya. Wis, pokoke Nggih. didongake wis. Luar biasa. Dijajalane wis do teko mublok Mbak ning kene to, Met. Heeh. Awak dhewe menghibur, Met. Ana request. Request apa? Pokoke 50.000 aku leh duit. Duit apa? Aku nyanyi. Met. Kowe nyanyi? Aku nyanyi. Oke. Jadi kan awak dhewe bareng karo dokter Inggare mau kan. Heeh. Kon nyanyi juga nanti. Oh, mau urung nyanyi blas ya? Blas aku urung Urung krungu. Ho ngene tok ora. Oh, lah bakso ya? Iya kok baksone wis teko. Kemepiar rasane. Sakene ngono kat wae. Kita tos dulu, Anda. Iya, monggo. Ya itu minum impus. Ya. Minum apa? Impus. Impus itu apa? Impus itu dok-doknya itu. Des, arep bakso apa ora? Ora. Alah Aku duwe loro. Bakso dhewe. Alaming loro iki oke, baksone enak jenenge bakso maju mapan. Hah? Heeh. Apa disikil? 5758. Oh, maju mapan. Maju Nek nggon mapan. dheweke uduk bakso, Mas. Lah apa? Lato-lato. Sing maju. Dadi kendor apa Iso, piye? tek-tek-tek-tek-tek. Ngono lho, Mas. Mae kowe aneh-aneh. Ayo, kok tak ya. lagokke, Men. Nggih. Men wiyagane anu, tak ralsik. Ah, Iki iya. kowe bagian njaluk duit. Sapa duit sapa? Lho, tenang nanti Lah omongmu. aku ora kenal kabeh, Ndes. Sik, wong lha keh, ngene kono bakul bakpia. Oh, bakpia. Iya, ki lagune njaluke kasunyatan, Met. Oh iya. Nek kosek Met sak urunge nyanyi, Met. Lah napa Aku neh? tak ngresiki untu, Met. Lah kok iso? Ndak nyembur-nyembur. Mau ora nggo sanglet kosoki. Iya. Kowe ibuke nganti ngompol lho. Ora apa-apa, ki jenenge ra ngompol. Lah napa? Koproh-koproh. Yo, nggih sesarengan Andi. Yo, Andi. Sik, Met. Aku membayangkan, Met. Membayangkan untumu kuwi dhewe. Membayangkan. Aku uruh manuk ning kene ra duwe lara. Lah kok iso? Ora duwe apa-apa. Heeh. Panas udan anteng wae. Heeh. Kae manuke. Heeh. Aku nek tak kon kerja gelem kowe. Apa? Upahe 10 juta sedina. Apa kowe? Makani patung kuda salaman nih. Alah, sedina tak naik 50.000. Aja. Piro? 20. Aja ya. Piro? 200 lah. 200. Heeh. Napa? Tak kon dilatih amplop. Alah, sobiat. Ayo. Yo. Lagokke, Mas. Nggih. Ati durung lila. Matur suwun. Matur suwun. Udu to. Kowe GR temen iki. Ngertine sak nanyang langsung ora. Kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan
sing tak tampa. Ayo, bebas. Bebasane kembang Asik. mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra iso dilat paksa untune tempelke atiku percaya yen kowe mesti bisa nglalekne aku sumanding wong liya. Yuk, dari situ dulu, yuk. Sesarengan jatilane gendong asmara. Sikat. Lelakon
Met. Ora jadi. Tidak boleh. Tidak boleh. Met, lebon apa Met? Met. Aku wis nyanyi to, Met. Kowe 50.000, Met. Jaluk, Met. Ki jaluk kene. Yo. Nah 50.000 duwe sapa? 50.000 ya Dek ya duwite mami. Tak dongake muga-muga ya dadi siji. Laris dagangane bakpia tambuh 50.000. Maaf. 20. Oh, diwaca. Oke, jagung dadap. Oh, udah deh. Iki request jagung prek. Hah? Perak. Iki nih, awak dhewe oleh jagung, Met. Dari jagung diwaca gantian. J. Ayo. Dapat jagung untuk jasuke ulu. Mbah, uluk-uluk. Oh, Uluk. kaya petek kalkun. Ayo, nek ngono kowe. Nggih, matur suwun. Suwun muga-muga Pokoknya- tambah jagunge. Tambah rezekine. Ayo iki ana apa jenenge Met? Apa? Keju. Tek keju. Keju. Keju ki apa? Keju ya keju. Oh, nek Keju. Jagung. jagung apa? Jagung ya jagung. Oh, Jadi keju karo jagung bersatu. Jadi nih. keju. Apa? Lah apa? Jagung. Oh, jagung. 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 Iki sing jenenge kejugung. Oh, nek nganu kesuwering turu. Kesuwen turu. Jigong. Ngiler. Ngiler kowe we. Kowe nek turu ning nggon aku yo ngiler kok. Ora apa-apa nggih. Iso pulau. jadi peta. Nggih pulau aku. Atur sembah nuwun. Heeh. Alhamdulillah, Met. Yo. Iki jagunge teko, dilutne ana bakso, ana sosis, ana apa wae. Ngasih nyemprot ben nyemprot. Ya, Pokoknya laris kabeh. laris kabeh. Heeh. Iki sak lagu ya ora Abdul. Heeh, piye? Kowe joget neh, aku Heeh. tak karo dokter Inggar. Heeh. Lagune Lilo Mas. Lilo. Duet. Terus iki mangan. Lah kok pesem kowe. Ngono. Pedeseng kowe kok ya. Lagune Lilo. Lilo. Iki request Adul. Oh iya. Adul arek ngenehi duit 30.000. Aldul ki sapa? Kakakne Adul ki Jerjat. pojokono kae. Apa sapa? Dul, aja lali ya Dul. 35.000 lho. Ora nyono, ora ngira. Kowe medhot. Dek maju didoni ra apa, Dek? Talining asmara. Tresnaku kang tulus suci. Rambut Joko malah mbablen jani. Alah iki nyanyi kepedesen boleh. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Sing jadet-jadet. Najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngon jati. Ayo Riko sing nyanyi penak men. Mau kanca-kanca. Bersama Mbak Safira, Panjerino, Ketok 50. mau 100 kae. Terima kasih. Ayo Mbak Safira. Wis ora
Alhamdulillah. Oh, no, apa Des? Oh, Ora Andes, medeni. medeni. Tuh, kasih tepuk tangannya dulu. Gatelen. Weh, Des. Lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dua, tiga, empat, lima, enam. Hati-hati niku cen nguyak ngoten niku. akhirnya TGI ngono gue. Artok kapakake to, Des. Mbok ya sadar untuk Tondes. Mbok. Dan inilah Andes. Ora. Piye toh? Dan yang menjadi pemenang Des, Desal gen gulu. Rada asuransi kok. Nah, toh. Kesuwen. Andes. Dengan sekuat tenaga. Awas burine. Inilah Andes.
pujaan Dewi tiap hari sang putri menari pujaanku putri Sari Nandi Sampai lapan cerino.
Anggita 576. Ana nggih punika barongan saking tlatah Kedung Sari. Ayo, ayo, ayo. Boe, kowe lanang. Aku jaluk diapake mah? Di supetke apa digapak? Jalak piye? Serakanti kok piye? Heeh. Barbodo. Barboto. Barboto lah. Barboto. Nangkep jadilan. Pirang grup. Siji. Ayo aku kudu diratani aku. Waduh. Iya kok iya. Oh, Mas, monggo mbok sape lah. Mbok sap. Mbok sap. Mbok sap. Sik yo. Ayolah. Iya, Jo. Karo sepatali Tekoni nak karo sapa? Jawab, Rom. ya Jamal. Harus apa we? Sing penting ana nyawane. Kucing ya ada nyawane Mas. Hah? Kucing. Kucing. Rar. Kucing garong. Des. Kucing Ora. baru. Kowe iki jane ngapa to, Des? Sik, Dene. Mendem apa? Monggo kanca-kanca. Yo.
Aduh sibuk penting kami aku iki wis menepi aduh sibuk ora bisa turu awak Ora gampang Kosek. ora mau dodone sinten iki mau Mas, telah aku ki mung 150 cc ora 250 lho, Mas. ku arep pedhot Tenan nek iki iki. jenenge nyanyi taruhan nyawa Oh. Iki engko sing arep pedhot telake sing nambahi sapa? nah piye Pak dokter lah sing nambani. iya Oh iya, kamu dokter ya? Kamu dokter ya? iya tante Kelblok. iki Des puskesmas terdekat mana ini puskesmas terdekat mundi Piye arep tak kepiye ke, Mas? niki lho sing iki ora ngatasi iki Ora kita, ngatasi ya. Suntikan rabies kuwi, Mas. heeh sepira mau cah lali aku Ajiru. Ini apa ya wis ya? Oh, wis aku kesel ya. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duwe kanggo nikahan. Iya Ati iki nalongso wong sing tak tresnani janji ora eling nang ikong semono kebak kembang Wong jroning cocok Piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene
Iya. Ya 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 ya. Jarum jarum wong manis dikasih jarum. Jarum jarum
Iya. kawula aturaken wonten ing siang dumugi sonten menika. Mawilih wonten tindak tanduk ingkang boten nuju prana dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga wonten ing daerah Kedung Sari. Kula atah nami rombongan nyuwun sewu-sewu lumuturing samudra bangsa. Sugeng pepanggihan wonten ing sanes wedal. Jauhi narkoba, lestarikan budaya.